tampi anak angger Wurbis Mominaji. Dayun. Mati wong. Paci lo kowe. Lho. Ora inget iki. Ora ketok. Jenengane kados pundi? Ora aku ngantuk karipan yo. Karipan. Yo nggih. Lan napa lurae? Mergo wingi jagong bayi yo. Jagong bayi. Bayine pedhe. Mate wong. Mung dadak pedet lareke mau dijagongi lho. Pun rampung anggere Panem Bromo. Ya ayon. Kabeh penggawa praja wis pepaan gen iki padha kemam yo. Anggih lurae. Yung paman angkat to Anak angger Wurbis. dika ngaturaken kula tampi namung puja pangestu kula kemawon dika tampi Sanget anggen kula nampi mugi ndadosaken teguh yuwana kula. yung kados ngaten dipun prayogaken Namung ngestokaken dawuh dhateng dika paman anak angger Wurbis Mominaji. dika ugi ngaturaken Nggih. sampun kula tampi nggih Mas. Namung puja astuti kula dika tampi. Sanget ing pamundi miwah dadosaken jejimat kula anak angger. Yung atur dipun sekecaken. Ngestokaken dawuh anak angger. Yung kabeh para tamtama ing Kadipaten Binggangan. Woi. Neng aku durung bisa paring gawe. Kawan sira kabeh. Mula padha diprayogake nggone padha sowan. Yung dayun. Kula lurae. Wak-wak ketekun bene. Nggih. Ki kotar kati. Lombok abang pedes. Yung yang tak pikir-pikir yo. Nganggo tambi abang nembus. Ora ngono lho. Kados pundi? Nganggo kanthi abang. Katon Pantes. gandes Luwes sayangan ngembus boten ngangge pempes. Bisa. Kados pundi? Nggih. Ning Jombang mampira singon yo. Lemah geneng tak saponane. Yen ora sambang yo kirimo ingon yo. Lah nek ora seneng dak piye carane? Kowe kok pinter ngaco. Nggih kula kok dayun. Nggih. Kayo Kula lurae. tuku donak ning Medion. Rasa penak mau mudhun. Yo. Nggih. Kuwi ngono saru yo. Boten. Tuku donak ning Medion. Rasa penak mau mudhun. Kuwi tegese piye? Numpak becak. Tidak kalong-kalong lurae. Kalong mudhun nggih. Sapa penake wong gedhe. Nggih lurae. Nggih. Ning Semarang jablas ning Bali. Yo, gayun. Nggih. Kalau tidak bisa bergoyang keluar kembali. Kowe wong sapa Lah kados ngaten nggih lurae. Iwak endhog ora ana rine. Maksude Sikil geglok ora ana marine. aduh, berat kok. Riko kok minyak dadi kula Mas. Tuku sego dicampur lontong. Maksude Sing dadi menak jiko ora duwe bokong.
gojekan Nggih kula lurahe nggih. Lan iki kabeh pungkawane raja ing Kadipaten Jombang. Wis padha ngadep marang aku. Nggih. Kula kepenak nonggonmu. Ngestokaken dawuh lurahe. Wangsul dhateng kita. Paman angkat utama. Anak Angger Wurubis Sasampunipun Raja Swandika nggih Cobi kula nungsung pawarta. Kados pundi kawontenan Kadipaten Dika ing Jimbaran. anak Angger Wurubis mbok menawi pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dinten sakmenika Kadipaten Jimbaran ayem tentrem gesangipun para kawula gemah ripah roh Cinawi pisan ingkang angka kalih anak Angger rening Kadipaten Jimbaran niku kalebet Kadipaten Truan wonten ing Kadipaten Blambangan. Mila kula sampun paring dawuh dumateng para kawula wonten ing Kadipaten Jimbaran ingkang supados saweka ing gati samta ing diri sedaya kala kangge mawekani mbok menawi sak wanci-wanci Kadipaten Blambangan betahaken sabiyantu saking Kadipaten Jimbaran ing mangkinipun boten badhe mbondo kalian. Nyuwun Nggih, nelaken gumpan nuwun ingkang tanpa paminggih. nggih. Dening sedaya para kawula Dika ing Kadipaten Jimbaran. Nggih. Menika tansah nderek nyengkuyung dhateng Kadipatenipun ing Kadipaten Blambangan. Kados Mila saking menika Mas, pakaryan ingkang becik monggo dipun lestarekaken. Kersanipun dimulat sagunging para kawula ing Kadipaten Blambangan. namung ngestokaken dawuh anak Angger. Dipun Ngestokaken. nyung paman Anak Angger Wurubis Minakji. sasampunipun Raja Swandika. Nggih. Kula kepengin ngertos dhateng kawontenan ing Kadipaten Dika wonten ing Gunung Lancip. Kados pundi mangkawon Pikantuk pangestunipun anak Angger Wurubis Minakji. Wonten ing negari kula ing Kadipaten Gunung Lancip. Menika ayem tentrem gemah ripah loh Cinawi kertata titi lan raharja. Alah kaporo anak Angger Wurubis Minakji sedaya para prajurit lan kawula tansah sayuk saeka kati ngangkat dumateng pakaryanipun negari. Malah kaporo boten nemungaken menika menawi to ngen kula jumeneng dadi adipati wonten ing Gunung Lancip menika kabah perintah wonten ing Blambangan kula ngrumaosi adipati andhan wonten ing Blambangan mila kanthi menika menawi to anak Angger Wurubis Minakjingga ing manggenipun badhe gelar jajar rosaku sabyatu prabya menapa kemawon. nyung matur nembah nuwun sanget Nggih. Dening jenengan dikolan sedaya para kawula Dika ugi sami nyengkuyung dhateng karepotanipun Kadipaten Jimbaran. Menika leres Nyung paman angkut buta lan angkat. Nggih, tak Mas. Kejawi saking saleting Wiswanan Agung ing Kadipaten Jimbaran. Menika wonten bab-bab ingkang wigati ingkang badhe kula dawuhaken dhateng Dika lan sedaya para nayaka praja ing Jimbaran. Sampun wonten sabda ari kalenggan menika manah kula
kados-kados linglo. Kados-kados kula boten saged menggalihaken dhateng pranatanipun negari. Awit menapa kula taksih lam-lamen kalian salah setunggalipun manungsa ingkang dados isi jantung ati ingkang kula tresnani. Boten sanes namung dia ayu suba siti nggih senono kencana wungu. Iya ngeyun senono Kancana wungu lurae. ayo senono Senono nunu. kencana wungu. Wae lurae. Iya paman angkat dikolan aku. Yen kula ngemu pira lampahan kawuhi kados-kados serik ingkang dados manah kula. Jaran kula rumaos dipun apusi. Kaliyan sinuwun Prabu Bromartunjung Suwardi. Nalika Majapahit dipun gegeraken kaliyan Kebo Marcerewet. Marcuwet. Ya ayo Marcerewet. Marcuwet. Mongko punggawaning Praja Majapahit boten wonten ingkang saged ngasoraken putra. Boten saged mejahi Kebo Marcerewet. Lajeng sinuwun Prabu Bromartunjung Suwardi ngawontenaken sayembara. Dateng sinten kemawon kawula ing Majapahit boten mawas yen mijil sinten ingkang saged mejahi Kebo Marcerewet niku ajeng dipun ganjar dipun dhaupaken kaliyan putranipun ingkang nami Subasiti. Nggih senono mongko nalika semanten kula ingkang saged mejahi si Kebo Marcerewet. Oh, sareng kados ngaten. Sareng Majapahit sampun tentrem. Ganjaran kula boten sios kadhaupaken kaliyan Subasiti. Nanging dipun lintoni kawibawan ing Kadipaten Blunggangan. Kula supados jumeneng Kadipati. Cobi kados ngaten menika Mas. Mongko kula sampun tresna kaliyan Subasiti. Ateges Ratu Majapahit menika mblenjani janji ngoncati werca. Boten kenging dipun ugem dhateng para kawula nggih. Anak Angger Prabu Rubis Momenak Jing. Nyuwun Sasampunipun kula midhangetaken menapa ingkang dados dedongengan panjenengan. Niki sampun cetha. Mbok bilih sinuwun Prabu Bromartunjung salah setunggalipun ratu ingkang boten saged dipun gugu pangandikane. ngaten. Kamangka ingkang saged mutu sayembara boten sanes namung panjenengan. Ning nyatanipun panjenengan boten sios dipun dhaupaken kaliyan Subasiti nggih kencana wungu. Kadeh Boten dalem sewu saderengipun. Boten ateges kula menika nglincipi barang ingkang papak niku boten. Panjenengan menika kula upamekaken tiyang nyambut gawe. Sampun panjenengan lakoni gawene kari nunggu pae. Mila saking menika kok upami kula dados panjenengan langkung prayogi monggo dipun lajengaken anggere panjenengan nagih janji bab perkawis menika. Leres Sinun Prabu, pamanangku menapa kang dados aturipun Kang Mas angkat buta. Awit panjenengan nika saged mbelat reretu ingkang sampun tumepuk wonten ing Majapahit. Tertamtu sampun pas lantrep kalamunta ing mangkinipun panjenengan nampi nugraha utawi ganjaran dumateng Sinun Prabu Bromartunjung. Lajeng benjang menapa panjenengan badhe nagih janji dumateng Sinun Prabu Bromartunjung sinuwun. Mila saking menika nggih manangkat buta. Nggih.
Sasurutipun Sinuwun Prabu Bromatunjung ingkang sampun kasedan jati. Kalenggan menika ingkang dados ratu ing Kraton Majapahit. Boten sanes namung Diayu Subasita. Nah niki. Kanthi jejuluk Si Kencana Nunu. Nggih. Mila nggih Man. Kula badhe nglajengaken lampah. Kula badhe utusan dhateng dika kekalih ngaturaken lawala penglamat. Oh ngaten. Napa sekinten dika saged Rening kula niku krumaos seandan napa ingkang dados pangandika panjenengan badhe kula ayahi. kados ngaten. Nyuwun dayuh. Kula lurae Coba pundhutna nawala sing wis ndak lengko. Ana ing dilampah ngati. nggih lurae. Yuk paman angkat. Nggih. Monggo platuri rampung. Menika wisinipun ayang pengalaman nggih. Monggo mangkin dipaturaken dhateng pranipun. Ya, ayu Subasiti nggih Senara Nunu. Dene mangke penglamar kula kok ngantos dipun tampik Man. Dika yang kekalih kula kanteni porgo lan wasisa. Yen perlu mojo kuwet damel geger. Ngaten. Rening terang kawaca dawuh panjenengan, pramila kula nyuwun pamit medal saking pasir. Monggo kula aturi nganti para prajurit. Kados kan. Bareng nyuwun pamit. Prajurit, nggih ya. Monggo. Nyung jayu. Kula lurae Rening sawetara aku lan ketemu kawan garwaku diajeng waisa lan kersa panjenengan. kula direkno aku. Tumuju ning taman sari. Aku kepengin ketemu kawan garwaku. Monggo kula dherekaken lurae. Paring dawuh Sang Swita Ratu. Nuwun inggih Sang Dwita. Inggih kula Sang Swita Ratu. Duh Sang Dwita Ratu Ayu Kencana Nunu. Kepareng matur ingkang abdi dalem patih rumiyin. Panjenengan sampun ngantos kekes penggalihipun. Jalaran menapa senajan to guguring senopati Anung-anungi
Nggih, Pak. Mas. Majapahit tetep tesih kencang-kencang Sang Jumitawa. Mila saking menika rene wonten ing paseban menika wonten minak kuncar kepareng kula badhe piwulang Sang Jumitawa. Car Kakang Patih Legender kados pundi? Sang Jumita Ratu nekes penggandhe sause guguring Senopati kaya dening Sindula lan Ranggalawe. Banjur pinemumu kepriye ta? Menapa dipun keparengaken kula nyambet ngendikanipun Kakang Patih Legender Sang Jumita Ratu. Kakang Patih Legender Menak pun Sang. estunipun kula pribadi ugi nderek prihatin nderek angsum bela sungkawa atas guguripun para saka guru wonten ing negari Majapahit. Kakang Ranggalawe Tuban ugi gugur, Sindurareja ing Kadiri ugi gugur. Boten namung menika kalebet bojo kula Mintarsari saha Mintarwati ugi gugur. Mila Kakang Patih Legender kangge mbeteni Praja Majapahit mumpung dereng gelarung-gelarung tumindakipun Pura Bisma Minakjingga prayoginipun dipun wontenaken pilihan Senopati. Piye ta? Pilihan Senopati. Ngangge pilihan Senopati mo. Boten usah kok. Kok dadak enten pilihan Senopati kedangan mo. Nggih. Bocah cilik-cilik wae bisa mikir yen pilihan Senopati iki kesuwen Car. Jalaran apa? Gantine wis ana. Ngono enten kok. Enten. Sang ngangge pilihan Senopati kedangan menika. Gantosipun sampun wonten. Wis ana. Sinten Kakang? Ora liya anak layang seto layang kritik. Oh. Layang seto iki tak ibaratno Gatut katane. Waduh, Teko kocok. Majapahit. Nggih. Layang kuwitir tak ibaratno Antareja Majapahit. Ramonto, sliramu kok kepengin ngerti tandange anakku Gatotkaca Antareja ngadepi musuh ta? Nggih. Kaya dene manuk srikatan Berwalang. meletik Tanpa sotang. Tanpa lar. Mlebu warung ora tau bayar. Panjenengan menika lho Wina Putra Patih. Ya ngece. Panjenengan ngertos Putra Patih menika sugih. Kok mlebu warung mboten bayar. Bayar. Mlebu warung mboten bayar. Merga Putra Patih wong nomor 2 saka Majapahit dadi duwe asisten khusus. Niko, asistene niko. Leres. Ingkang beto yatra piyambak menika sing wenten. bayar. Nggih. Menika leres Sang Jumita Ratu. Perkawis saka guru wonten ing Kraton Majapahit menika sami gugur wonten sak tengahing Naranggono. Kula layang Seta Gatotkaca wonten ing Kraton Majapahit yen mangkinipun kula menika dados senopati Kraton Majapahit badhe kula totohi sak lembaring nyawa kula. Yen mangke kula madhep wonten sak tengahing Naranggono, kula menika saged dados prabunipun negari wonten ing Kraton Majapahit. Perkawis Pura Bisma Minakjingga kula umpamakaken Jitus di Tegese Jitus. siji musuh 100 siji layang Seta 100 Minakjingga. Menang pundi? Layang Seta. Wah. Minakjingga ya. Menika lho Sang Jumita Ratu. Menawi mangkenipun kula kawis suda pinangka Senopati perang wonten ing Kraton Majapahit. Lumerek wonten ing Kadipaten Blambangan. Tanding yudha kalian Minakjingga. Kula mboten badhe gigih. Oh. Bebasan Minakjingga menika Jiwu di. kula mboten badhe miris. Jiwu ki apa? Siji musuh 1000. Siji musuh 1000. Nggih, Siji sapa? kuwilir 1000 Minakjingga. menang sapa? Lho, menang komite. Minakjingga. Bojo Bojo Minakjingga. Iya, bapake. Wes waduk sirahe. Wes Protol ya. keslewo sirahe. Eh? Kula jurotane pilingane Yes, banyak. Banyak kula saged ironge. Yes, ambo ilunge. Kula culuk mripate. Cuk. Nah, mripate
Rupate wuto. Benjol kabeh. Penjol kabeh. Aja nek guyu. Kok contoh Rejo Mojopahit. Ngoten iki Senopati Mojopahit ngoten iki. Senopati kok. Seto kumitir. Nggih. Durung wae kelakon ning aku bareng keprungu atur ira. Nggih. Ana ngersa darem Sang Wismita Ratu guyu. Lho, ngene Jenenge tengah sekarang. Sampeyan ku ngece lho. Ora, guyune guyu seneng. Oh, seneng matur nuwun. Mergo apa? Nggih. Kalamun kowe doaken medan logo. Yen layang seto jitus. Jitus. Siji musuh 100. Siji layang seto, 100 minak jinggo isih menang layang seto. Ora beda layang kumitir. Jiwu. Siji Musuh 1000. Siji layang kumitir. 1000 minak jinggo isih menang layang kumitir. Nggih. Nanging Nang pripun? babar pisan aku ora percaya. Yang menapa kuwi anu mboten pitados kalian Kok kula. panjenengan mboten pitados dasaripun napa? Dasare maton. Ora ambiak awur-awur. Coba gagas. Nggih. Seto kumitir nalika Mojopahit digempur dening Hadipati Blambangan Minak Jinggo. Apa kowe melu perang? Aku ora weruh iramu ning medan logo. Dados panjenengan menika mboten ngertos. Kula menika wonten satengahipun Aranggana. Derek perang gegeripun Mojopahit wonten Kadipaten Blambangan. Kula niki derek perang nanging kula niki mboten wonten ngajeng nanging wonten wingking. Menapa kinanipun menapa prajurit wonten Kraton Mojopahit yen mangke prajurit kalah nembe. Menawi kula benten, pancen kula mboten maju wonten teng Aranggana. Jalaran napa? Kula dereng kadhawuhan Sang Jwita Ratu Kuncana Wungu. Menawi kula maju wonten ing teng Aranggana, boten pikantuk lilahipun Sang Jwita Ratu. Ateges kula mancahi dawuh pangarsa wonten Kraton Mojopahit. Lah ngoten lho. Lawadanmu kowe ora maton. Wes saged pripun? Mergo apa? Apa sebabe kok ana perang gedhe ning mburi? Nek manggon ngarep mesti bongkot dhisik. Panjenengan iki mboten ngertos. Kadene iki. Perkara iki apa perkara dina iki? Perkawisipun kula mboten majeng wonten ing Aranggana. Kula niku namung nuhuni pangandikan Kanjeng Rama. Angge, panjenengan mitunggas kalian kula kalian Kang Sito. Toter dina iki kowe aja maju ning sak karepe prajurit-prajurit Mojopahit. Mergo dina iki dina apesku, Nger. Lho, iya kok. Imo geblake mbahku. Lah niki, Ngene ae, Ron. dimen aku percaya. Nggih. Kalamun kowe senopati bisa mbeteni praja Mojopahit, ana wong sing kepengin jajal karo. Sapa cah? Mang Piji, Mang Dudeng sinten prajurit kula. Sing jajal pawongane ora nate maju ana ing Aranggana. Mau Gece-gecemu. Senopati Gatotkaca Raja kok tanding karo sing ora tau perang iku. Golek sejago. Sing sama Saya sinten? Ngoten. Ora usah gadoh wong ning kene. Sinten? Aku dhewe. Hei, Mau panjenengan. Ya, Piye to? lho pengen jajal-jajal setok Jajal kuwi. setok kuwi. Lagi wani mau. Wani. Wani. Nggih. Ora. Seto kuwi siap-siap. Omar. Kowe nang kalah. Isin kowe. Aja kok anggap anak. Batai to nih. Botol saiki. Masa tinggal botos e. Siji, loro, telu maju. Siji, loro, telu maju. Mari jotos to. Balik mau mundur. Batai kok mundur. Sampeyan niku maju. Maju. Jenengan niku sang soro. Sampun gamblang. Siji, loro, telu. Maju. Siji, loro, telu. Ora wani kok ora wani. Boten ateges kula niku matur apa boten. Awit napa kula niki isen mo. Sini mah Kula tiyang nang tanding kok karo wong tuwa. Menang mboten kondang, kalah enten wilayah. Tuh. Awas. Koncar. Gitu. Niku kan sepuh. Oh, benten kalian kula kalian Kang Mas Seto. Nom tasih muda taruna. Lah, menawi kula menang,
Lah iki siksane prajurit. Kula mboten kondang mo. Lah sing kok karepno. Lah engke kekalipun. Oh, mungsuhe nggih tuwa. Tuwa musuh tuwa mo. Uncal. Mungsuh sing tuwa. Sapa? Yan. Aku kok musuh napa ta? Yakin dong. Haha, iki Pas. Bang. Kecil. Lentek pisan. Wani kowe. Wani. Kula Maju, niku Bang. wani. Maju mo. Abang. Nggih. Abang. Nggih. Siji, loro, telu. Ya. Ngerti kowe? Ngerti kowe? Ngomong niki napa mo? Jurus bangun. Oi, jurus bangun. Rungu. Kita muncul. Rungu. Jurus bang kecocok. Ngerti? Siji, loro, telu. Ya. Ha. Ha. Oh iya. Wah. Jurus napa mo? Jurus kerak. Nyakar raimu. Lut. Titik-titik. Siji, loro, telu. Ya. Napa mo? Jurus napa niki? Jurus motor goblok. Wah, nek sampeyan jusuk motor gogok. Iki maca apa? Wani. Cat apa? Cetos. Atep mo. Yo, atep. Wani nglipe. Wani mung klimpo wong tuwa. Amin, amin. Asal tangan amin. Goreng soan. Kono tamu le. Gawuh galep. Kula ingkang morga. Car Pripun? perintah saka Sang Jwita supaya aku takon karo tamu. Lah semung. Rada lali dina iki aku. Mau ribut. Aku pikire. Adane pripun, Mas? Ya, ketemu le. Nggih. Suwe ora tau mlayu-mlayu. Hanya. Mlayu sepisan teko desa Kaliombo. Nggih. Ajengaken. Suwe ora tau ketemu. Ketemu sepisan angkat buta karo Dul Kaliombo. Wadul kalios gua. Angkat buta, kowe kok iso dadi angkat takut buta. Kula nggih boten pangkling kali sampean. Suwe ora mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu sepisan teko desa Mujung. Kowe ora tau ketemu pisan karo Patih Ludemo. Tarian kuno-kuno ngono kok. Nek aku yo anyar. Anyar. Ubur-ubur ikan lele. Ora pangkling karo kowe le. Ubur-ubur Ikan lele. ikan lele. Ora pangkling karo kowe. Sapa aku? Alah, genah patih lu kenong ngono kok iso. Kenong. Satu geger. Banjur wigatine apa angkat buta lan kowe angkut buta? Ngaten. Ngantos kula sowan wonten ing Kraton Majapahit jalaran, dinten sak menika kula dipun utus kaliyan Guru Bisma Menak Jinggo. Kine kenawala kunjuk dumateng Sang Jwita Ratu Kencana. Sumendha sawetara Nggih, bakal nggih. Sang Jwita utusan saking Kadipaten Blambangan angkat buta angkut buta semedyanipun ngaturaken awala kunjuk kersa panjenengan. Sang Jwita Ratu Menapa sampun dipun keparengaken? Matur suwun.
Yes. Ngawur. Arep sampeyan dos Sing pundi? wajib dukung ki aku ora kowe. Ora duwe tataran. Monggo. Lancang. Iku operaku dia. Lumat kok. Ngomong. Dan Angger waras. Kakean jamu sampeyan. Petakilan. nopo? Lah. Mau Pak. Waktu manggo. Jenengan putih. Tinggal membotan. Rungokno to. Nggih. Jual nawal pun. Tujuane Nggih. sapa sing gawa layang jotos Sing layang. Jotos. Apik, apik, Sing Gowo layang. kali wondo. apik. Gowo layang jotos. Rampil terus Mas. Sat, Set mo. Pati. Mo, enten menapa? Nopo mo? Enten menapa? Pas to? Pas. Sampun Mau pejam lewat cak sat. Set. sing dijotos sing gawa layang sepisanan. Lah niki napa? Iki sing gawa sepisanan sapa? Jotos. Oh. apik. Apik. Kowe ku angger waras sithik kakean pola. Letik dhuwur kursi barang. Ngene umat. Jamune acah. Iki. Ngoten niku pun sae. Anak ndika seta kumitir mangsemu sak kemah nembiling marang angkat buta lan angkut buta mongko. Angkat buta angkut buta kuwi mung caraka. Utusan saka Hadipati Blambangan Minak Jingga. Wong lamar ki pindhane wong njaluk. Yen diwenehi matur nuwun, yen ora ya ora apa-apa. Dasar bapake gendeng, anake koplak, disemu ya dibres mboten mawon. Cobi, Kakang Pati. Mojopahit menika negaring ageng. Keduwe kasusilan, godhange kasusastran. Menawi perkawis menika diwertosi dening kawula wonten ing sanes negari, menapa boten prositaken asmanipun Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Mila tunggak jati ora ngerti, tunggak paro aku ora melu-melu. Ngono ta? Prajurit! Ngadeg kok. Budal rewan ana bantu menamak kula yang seta layang kumitir aja nganti dijajak buta. Budal! Kok malah aku kok keren. Budal! Wah, kata 100 itu. Iya ya. Ayo, Jenengan mawon. antang wani-wani. Kula kepikir sampean. Roto iki mau. Nggih. Kartu miangkat butuhan kowe angkut. Gusti Patir Gendeng. Ngantos wonten kedadosan kados katen perang Blambangan Mojopahit.
niku ing rumet mboten kula nek anak-anak sampeyan. Lho. Kok bisa pacar kula? Kok bisa Aku iki? iki barate tamu iku kudu diajeni. Lho tamu disuguhi ora disuguhi panganan, ora disuguhi apa iki? Malah kok kempalane kamu ki. Nanti kowe tak jotos, Iya. iki ora sing perintah. Sopo sing perintah? Adi kowe piye? Stop. Kowe iki jeneng Ini kok udah tahu ono ingkang nggawa layang jotos. Jur mumur. Lah pripun? Ini angkat bukan buka. Nggih. Ojo kok anggap kowe dicemparan njuk nantang karo kowe iki ora. Kesipun? Nanging arep nyoba utusan saka Blambangan iki. Jaduk apa ora? Mong rodi to. Adi jajah. Jajal. Lamun to jaduk. Nggih, Ya iki karep apa jajal? lama. Ya ditampa mergo jaduk. Aduh, pripun nami? Mesti batur gede. Menawi pengamat kula dipun tampi lajeng menapa buktinipun. Kok pengen ngerti Lho, buktine? nggih. Kondo buktinipun pundi? Nawala. Nggih. Apa namung cekap nawala? Isih ana ijane. Apa ijone? Gawe sang Prabu Dwita Ratu Kencana Wungu. Gawe ponang temanten kudu digoleke dina sing apik, wulan sing apik, Bulan sing apik. taun sing apik, Taun sing apik. tanggal sing apik. Tanggal sing apik. Mergo sing dadi manten Kyai Kang Luhur. Nah, Lajeng kaupun orang temanten dumawah dinane jemuah kliwat. dina Ane jemah liwat adat. cadet Jemah liwat. sasine Jumadi lawas. Sasine jemah dilawas tak catete. taune Taun bebas. Tahun bebas. tanggale Yen wis ana jumedul saka kidul. cekap niku Isih ana. Oh. Ngenteni basa eblik. ngenteni basa Enggal bali. Ayo mari. Monggo Kang Mas. Angkat buto, angkat buto, bodoh. Mangkel kula kalih panjenengan menika. Lagi lho. Begini. Panjenengan menika gadhe panjang kok kalih putrane kula menika napa? Dadi ratu. Lagi. Garwane ratu ayu kentol. Kalih kula. Patih. Nanging sedaya kala wau cabar. Kula boten dados ratu. Kok bisa cabang? Panjenengan ngendika layang pawang sula sayang sang Juta Ratu menawi penglamar Bisma Minak Jingga menika dipun tampi Tapi sasi tanggal tahun sampun dipun tentuaken. Lah niki nawala balasanipun pun cetha. Nggih to, Bapak? Nih. Nawala kuwi sing rikta dipisang Juta Ratu. Wah, ah jenengan menika aneh-aneh. sinten ingkang bertados? Aku sing gawe. Lho kok saged? Mergo aku ngerti tandemu lawan angkat buta kowe ditekuk-tekuk. Nggih. Banjur aku nganggo cara Rekadaya layang tak tulis. Nah, Dadi Kang Rekto, Nawala nawala balasan boten sang Juta jenengan. ora mung tak tulis, tak remuk-remuk, tak jur-jur, tak lebokke bumbung. Nawala kala wau. Nawala. Saestori. Nanging emanipun Emane piye? dinten sampun dipun tentuaken dawuhipun Bisma Minak Jingga kelawan sang Juta Ratu Kencana Wungu. Dinane nipun cetha. Dinane jemuah kliwat. Nggih, nggih Pak cekel. Ana apa ora jemuah kliwat? Jemuah kliwat. Ana apa ora? Menawi pasaran lho mboten enten. Enten. Jemah kliwon. Kliwon. Sasine Jumadi lawas. Jumat dilawas. Ana Jumadi lawas. Lawas niku nggih mboten enten. Enten. Jumadi lawas. Awal akhir Recep Ruah Poso Bodo. Nah, tahun Bebas. lho. Lah niki tahun iki. Ora ana taun bebas kira ana totote. Lho sing enten tahun apa, Mo? Sing ana tak taun baru. Tahun bebas. Ora ana ta. Ora ono di tahun bebas iki. Tanggal niki. Nak tanggal mesti enten, Mo. Saka kidul. Jumudho saka kidul, Ora Mo. ana. Mesti saka wetan saka kulon. Nggih, nggih.
Tanggal niku Duduk saka kidul. titikane tanggal niku bulan niku. Wetan apa kilen? Saking wetan, saking kilen. Nah, sing pungkasan. Kula semut. Apa? Kula tasih emut. Ngenteni Bosoke bosoke beling. beling. Lah niki Kowe tau krungu tau ngomong yen beling kuwi bosok tepen demung kuwi wong taun ora ngarep. 1000 tahun Ora ngarep bosok. beling niku mboten saged bosok. Sing bodho ra angkat buku aku. Saestu sakniki kula saged dados ratu dadi kawere. Dadi bate. Cocok. Cocok. Niku saking jenengan. Aku mongso wiransan ngomong saben dino aku tansah becet toko teman kairu damalah bocah kang ora duwe bapak sejatining bapak sopo yen pancen aku wening bapak yo kene kung tansah opo isen yen aku diwangsuli kawan yo pang opo klene yen aku kepengen ketemu bapak sing jiwa laga yen yo ora ketemu
tansah yece lan dikina sedaya para kanca yen Damarwan dianggep anak sing ampuh bapak. Aku mongso isin eyang. Saben kula takon kalih biyung tansah boten kersa paring piwangsulan. Isine biyung tansah nangis. Monggo eyang. Kebo sapi mawon gadah bapak. Wong kula manungsa boten gadah bapak. Eyang ngerti apa sing tok karepake. Tegese kowe kepengin ngerti wong tuamu lanang sing ukir jiwa ragamu. Lamun isih urip nyang endi dangkane, yen wis mati nyang endi petake. Mergo kowe ngrumangsani anak dilarang lanang sak ora-orane kepengin ngatonake buktimu tumrap wong. Ya, Panjenengan kowe bagus, Ger. Nanging apa sebabe Kalpi? Anakmu Damar Wulan ki ora bocah cilik meneh. Anakmu Damar Wulan ya wis dewasa. Lho mung perkara takon sapa tenane wong tuane lanang bae kok ora bisa ngandhakake. Nyuwun pangapunten mrento saged. Loko kalian Damar Wulan. Rasanipun ati kula boten kuwawa damel kita menapa wontenipun kalian Damar Wulan. Oh, Kula kemutan lho. wis. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, Damar Wulan. Yen biyungmu ora bisa ngandhakake sapa tenane wong tuamu, lanang kang mukir jiwa ragamu. Eyang kang bakal nduduhake. Nanging sadurunge tatanan atimu mengko supaya ora tumpang suh, supaya ora nerakah, ya. Tenane kowe iki dudu anake wong tidak pejaraan. Kowe ora anake wong aceplek, nanging kowe turase wong aluhur. kula titesipun tiyang aluhur. Lajeng sinten tiyang kala wau? Wong tuamu lanang dadi wong nomer 2 ing negara Majapahit nalika semana apep pangkat patih jeneng Patih Maudara. Patih Maudara bapak kula. Nganti apa sebabe kok kowe wiwit lair nganti sakmene gedhemu mapan ana ing Palombo. Jayaran nalika semana gegering negara Majapahit. Wong tuamu ngatonake dharma bektine tumrap negara semono uga tumrap janjine marang Sinun Prabu Bromartunjung. Mukti Bromartunjung Maudara melu ngrasakake semono uga kosok baline mati Bromartunjung wong uga kudu melu mati. Nah, sakwise kedadian lan kedadian negara Majapahit kemahanane Sinun Prabu Bromartunjung Swanti sowan ana ngersaning Jawata. Sakutuwe negara Majapahit kapasrahake dening wong tuamu Patih Maudara. Ya merga wong tuamu kuwi menungsa kang ora milik gendong lali, kang ora edan pangkat derajat, kapasrah negara. Dheweke uga ora gelem nampa katihe. Dheweke uga melu
sowan ana ngersane Jawata. Sadurunge wong tuamu ninggalake alam padang, ibumu kapasrahke dening eyang, kabalekake ana ing Paluwamba nalika bobot tuwa ngepasi laekipun nang Jabang. Lairipun nang Jabang ya kowe kuwi. Loh, kene ora usah cilekan. Kene ora usah cilekan. Palumpi. Bapa mung eling karo kowe. Kowe kena kelingan marang garwamu Patih Maudara. Nanging aja banget nggonmu ngantos, aja banget nggonmu ngetuni. Jalaran apa? Yen banget nggonmu ngantos lan nggonmu ngetuni, aluse Patih Maudara angel tinampa ana ngersaning dewa. Kira kowe kudu lila. Menapa pangantipun sinten Mois Temanggung? Iyang Sultanipun Damar wulan iki, sampunipun kula miring tunginganipun tiyang. Kula kepengin munggah semi napak blas dhateng pakartinipun Rama Patih Maudara. Kula kepengin ngabdekaken jiwa raga kula wonten negari Majapahit. Bagus. Niat kang luhur, gegayuhan kang utama. Yen kaya ngono cetha nalurine wong tuamu Patih Maudara, saiki kowe sing duwe. Wong tuwa mung nurung donga lan pamuji, muga-muga gegayuhanmu bisa kasebat. Nanging aja lali pamita karo wong tuamu wadon sing gimbol kowe suwene 9 sasi 10 dina, merga dongane wong tuwa wadon kuwi donga kang paling mati. Wis paket yo Pak. Sandangane wong tuane lanang kae setok simpen apa? Yen kaya ngono, kon salih.
saranane kamulyan kuwi kudu gelem budidaya lan yen kepengin anak wis gelem budidaya kudune wong tuwa nyengkuyung. Wong tuwa ndongaake, wong tuwa memuji ngersane Jawata supaya gegayuhane anake kasembahan. Kula kandhane cepak-cepake ora men. Apa temu gake sandar kalanggan. Sopo kang dadi aranmu lan saka ngendi papan gunungmu Cak Bagus? Jenengku Damarulan. Sangka Parban Paluwombo. Banjur kok sok balik Iwanake. Jenengku Jarumuka. Andane Adipati Demo ya minak jingku. Jarum. Sakwise aku ketemu lan kowe ana ing pertemuan langkung dene. Kowe malang kagat ing pengarepanku. Jur karepmu. Kowe dadi durung ngerti. Yen ana ing tapel wates Blambangan
Mojopahit kene iki lagi ana wae perang gedhe. Wani-wanine kowe kumeka ning tapel wates Blambangan Mojopahit. Senadyan Mojopahit lan Blambangan lagi campuran ning aku ora rumangsa iki. Mergo sedyaning atiku aku kepengin ngabdikake jiwa ragaku ana ing negara Mojopahit. Kowe arep ngabdikake jiwamu ning Mojopahit. Engko dhisik manuta karo aku wae. Kowe bakal tumuju ning Mojopahit. Pancen bener. Arep duwe gawean apa kowe? Bakal tumuju ning Mojopahit. Ngabdikke jiwa lan ragaku. Golek gawean. Siap. Mengko dhisik yen kalau tak elingake kowe becik kowe manuta karo aku. Gawean lain nang Blambangan kepenak uripmu. Jarumu mergo aku nuruti kareping ati. Senadyan ana ing satengahing bedalan. Akeh wong sing nggodha lan aku. Babar pisan aku ora gampang kabilut. Mergo sediaku sangka Palebahan Paluwombok. Iki sing tak tuju ana ing negara Mojopahit, dudu ana ing negara Blambangan. Gambar Wulan, yen kowe ora ana tak elingake, aku kan bakal dadi palangmu ning papan iki. Semono bak, yen pancen kowe dadi paling anggonku aku, kowe bakal sing Mati kan. Wes manuto ae, ha? jebul mung semono kan kebetulan. Wantemu men brodolo dagak aturus. Tapi nopo iki? Katane nuwun tamu nopo? Wis tau ngerti nong-nongan iki. Ki derek kepati nembe sepisan iki no. Desa kok jak nak bocah desa sandang penganggone kok apike kaya ngono. Lagi. Nak bocah apa? Kok cilik. Lagi. Nopo? Nunggu. Matur nuwun, Dur. Nek dipun keparengake, kula badhe sampe ki nopo ki? Arep takon Ki. sing ati-ati. Ki nopo ki? Takon ngarepe apa? Dhewekne jenenge sapa? Yen pancen ora ana perlu balik. Nyampe gampil nopo gampil. Kok dhisik sedulur? Sopo jenenge? Nami kula Damar. Damar Wulan. Yen urip wis naungan. Aku adas. Kusumaning ayu anjasmara. Putrane nopo patih lho. Oh, putranipun Ndorapati kula bener. Pancen bener kan? Mergo dhisik kan. Kok kaki sirah taman sore iki kan mung dadi aku ya kan. Kula kepengin pados pedamelan sumaring ayu. Golek kau. Jas, Nggih. Ini yuk kakak damar. Anjas moro. Salam sampean aku golek. Nduk. Mengko aku sing tak. Jas. Matur nuwun menawi kados ngati. Anjas moro. Ora nyono babar pisan. Jas. Lagi ki aku manut tenyo. Jas. Wis nang Jas. Napa saestu mbok nggih ampun sanget. Jas. Sakit nopo apa dicemen? Lagi ketemu sepisan kok cacek. Aku piye? Kok remet-remetan tangan. Ih, srawungan ki mboten napa-napa to. Yo ning tangane aja diremet. Ambrono wong bagus. Ayo go. Nggih. Jenenge sapa mau? Damar Wulan Rama. Tak takonane. Iki Rama iki. Bener jenengmu Damar Wulan. Leres Gusti Pati. Bocah saka ngendi? Saking dusun Paluwombo. Anake sapa kowe?
anake Biyung Paluki. Wong tuamu lanang. Menawi ngendikanipun Biyung Paluki, yang sepuh kula nggih Sudarma kula Patih Maudoro. Anake sapa? Patih Maudoro. Patih Maudoro. Iya. Karep apa? Kula kepengin pados kedamelan Gusti Patih. Ora ana pegawean kanggo anak Patih Maudoro yang bali urip. Nggih. Menawi sampun boten wonten pedamelan boten napa-napa kula nyuwun pamit kula panjenengan. Kakak dalan. Semarang kaliyan Gasma. Ngendikan Patih sampun boten wonten pedamelan kula nggih badhe wangsul. Ana gawean kanggo sampeyan. Ing arep aku lak wis kandha. Kalamun aku bakal ketulung karo sampeyan kakak dalan. Pengen lo sawetara ya kakak. Ngaten. Apa karepmu, Jas? Puten dalem 1000 Rama. Lai saged kepanggih kula. Langkung prayogi suwitanipun damarulan dipun tampi. Ditampa. Nggih. Nyambut gawe apa, Jas? Wonten ing kepatihan menika dereng wonten prajurit ingkang jagire gol. Langkung prayogi kakang damarulan menika dados prajurit jagire gol Rama. Oh, kaya ngono. Nggih. Ya. Lan bejo awakku isi ana pegawean. Jogo Rigol. Kowe ngerti Jogo Rigol? Babar pisan nggih dereng mangertos. Jogo Rigol kuwi njaga keselamatanku. Aja nganti ana musuh sing arep ngancam kawusanku. Ana syaraté wae. Lajeng syarat soronipun menapa? Marang sapa wae pawongan kang arep lumebenggal kepatihan ora nganggo tapak asmane Patih Lungger balekno. Oh, kados mekaten. Iya. Dawuh panjenengan sampun saged nampi gamblang sarta kawaca. Iya. Menawi kados mekaten Iya, tinggal tindakno lan. Kakang damarulan. Senajan to wong dadi prajurit tak jalan sinau jagat lan ning kula sampun mripat Aku kok sujono karo Damarulan. Sujono, perkawis napa Rama? Nek aku anak Patih Maudoro. Mongko Patih Maudoro kuwi sedulurku tuwa kang wis hidup. Iki kok ngaku anak Patih Maudoro. Loh, aku jujur ora percaya. Rama. Apa tening kacilaka Rama? Apa? Kejan mau dawuh kalian kakang Damarulan. Sok sinten kemawon pawongan boten dipun keparengake mlebet wonten ing kepatihan. Bener. Nawi boten bener tapak asma panjenengan monggo Rama. Dinten sak menika kadang kula Yai Layang Seta lan Yai Layang Pumitin nembe kemawon kesah tegadan. Nek wangsul wonten kepatihan kados pundi Rama? Waduh, mengko yen dadi cengkak piye ya? Wis mekan ame mbok benakno. Ora, aku arep bali kepatihan kok. Ora iso. Iki, kuwatir lho. Oh, sik. Rene apa loro? Oh, sik. Mulane aja ngrembug. Apa ame bali ning kepatihan maksud piye? Lho. Kok maksud petetak. Piye? Kowe iki jane iki sapa? Aku abdi anyar sing duwe gawean Jogo Rigol. Banjur ketemu pirang perkara kowe kepalangi aku pengen bali ning kepatihan. Mergo mundi dawuhe Patih Lungger ingkang minulya. Ana peraturanane. Apa? Ora napa? Sapa wae sapa sing arep mlebu
kepatihan kudu ana syarate siji. Apa? Nggawa tapak asmane Ndara Patih Lugender. Tak wani ngerti. Oke. Aku ki putrane Rama Patih Lugender. Kok iso? Kok iso iki? Senyatane koyo ngono, Jar. Pancen aku iki putrane Rama Patih Lugender Den Masih Layang Seta. Layang Seta. Layang kepikir. Sik, iki lagi geger-gegere perang. Kowe aja ngaku-ngaku gawar nek dadi putrane Ndara Patih Lugender. Kok iso ngaku-ngaku iki? Mergo sak ngertiku anake Patih Lugender iki mung siji. Sapa? Ndara Anu Anjasmara. Kleru. Lho kok kleru? Senane putra ana ing kepatihan iki telu. Sapa? Pisan Kang Mbok Anjasmara. Anjasmara. Nomor 2 Raden Layang Seta. Layang Kang Seta. Pasal Layang Kepikir. Nah, saiki kan kondo bloko kae buka gapura. Iya, kesetho to. Preso. Wis ra iso. Najane kowe dadi ngaku anak-anake Ndara Patih Lugender. Iya. Ora ngerti kowe. Ora ngerti apa? Wis tak omongno. Sapa wae sapa sing arep ngono ya. Sing arep mlebu ning kepatihan kudu nuduhake tapak asmane Ndara Patih Lugender. Aku ora wedi gatek nih omongan. Mergo aku wis putrane Rama Patih Lugender, Patih Lugender. Aku ya ora gatekke ora percaya karo kowe. Bang gatekne kowe. Aku yo mau pegel usus. Loh, pijen to? Ora iso. Nek utusan pecel Kowe becik. Kowe sumingke. Ora iso. Dianyar. Ora iso. Ugo, aku tetap jaga rekol. Ah, pom. Ya. Oleh, Hei. Karep apa? ngarani juragane no. Yo isih duwe juragan. Lho isih. Parani. Oke. Yo, bocah rese pitik kate loro yo. Wah, PTKT. Ngene iki wedane PTKT. Kene karo pitik kate. Lah kowe pitik apa? Aku pitik rondo lho. Oke. Iki sapa iki? Iki sapa meneh? Iki ponakanku Damarulan sing dadi ketuane Jaga Regol. Dadi kowe sing duweni ketua. Iya no. Ora apa-apa. ketuane Eli kok. Wong loro iki kowe ngaku-ngaku nek anake Patih Lugender Oh, ngoten lho. arep mlebu ning gone kepatihan ning eling dawuhe Patih Lugender sapa wae sapa sing mlebu ning kepatihan kudu nggawa tapak Asmanipun Gusti Patih. nah takoki dhewe Sedulur bocah bagus-bagus. Yen pancen panjenengan menika ngaku putranipun Gusti Patih Lugender. Badhe kundur wonten dalem kepatihan menapa panjenengan gadah tapak asmanipun Gusti Patih. Damarulan mau. Aku ora wis kondo. Yen aku iki putrane Rama Patih Lugender. Yen kepen bali ana ing kepatihan, iki ora usah nganggo tapak asmane Rama Patih Lugender mergo aku putrane Damarulan. Sinaosa panjenengan sak kloron menika putranipun Gusti Patih Lugender. Ning nalika semanten Gusti Patih Lugender mitungkas dhumateng kula. Sok sinten kemawon boten metang kaluwarga menawi badhe kundur wonten dalem kematian boten saged ngetingalaken tapak asma Gusti Patih Lugender boten dipun keparengaken. Ngono. Kudu ngono, Ki. Kamu Kemarulan. Aku tenane uga bantah kawan kula. Mung babakan iki. Mumpung kulan aku iki cengkah mengkono. Aku njaluk tulung kae bukaan gapura. Ora bisa. Buka apa ora? Sedaya menika tanggung jawab kula. Kae apa buka apa ora? buka apa ora? Halo, buka. Ora iso betul lawange. Ndi lawange? Buntu, mencolot. Hei. Pas gol. Iki lho aku wis mau sediang iki. Anjing kecing. Ayo, Ding tolem. dia suwi kok iso pola. Kowe urung takok dukunem.
Biar tetap sehat dan kuat dengkulku. Mau niku lho, mau gundul niku lho. Iya, Gak. Eren. Kok dadi wani karo anakku kan? Rungu kowe, rungu. Nek aku putrane wong Pati Legender. Sampeyan aja omong aneh lho. Aneh piye? Anake sampeyan jare mung siji tok, gas moro. Sing kono sapa? Lah terus. Telu anakku. Lah jenenge ora kandhane di anak lanang loro. Lah aku kandha piye? Kandhane sapa wae sapa sing mlebu ning nggone kepatihan. Nek ora nganggo tanda tanganku aja entuk mlebu. Sampeyan gak kandha anak-anake jenengan teng jaba. Nuwun. Kan niku. Ya lek. Damarula niku lho. Sakake. Kula niku pun kandha yen to kula niku putra panjenengan. Nanging emanipun Damarulanan gundul niku lho mboten pitados. Gundul sapa? Lha sakis. Aku gondro. Wis, kene lan. Bener, pancen jauh kaya ngono. Ning ngarsa piye wae wong aku duwe panguwasa apa aku salah. Damarula niku luput. Pantese wong salah apa? Dicopot palunggunan dados Gantos. Gol ganti. Ganti apa nih? Tukang arit. Tukang arit. Tukang arit. Ngarit ora? jaran. Ngaritno jaran. Jaran. Yo. Sagu ora agak saka Bali. Wis sapa ora ngarit jaran? Ya iso. Aja anggere omong iso lho. Lho iya. Wis sagu. Yen kowe iki ngopeni jaran, aja nganti lemu, aja nganti kuru. Anggere omong iso. Sinauso dados pekapit mboten dados. Gelem lho wong judule Damarula ngarit e. Ora lek ngarit bento kowe ku. Iya. Ya wis tindakno. Ngono. Ayo lek budal ngarit le. Sumaning ayu anjas mawon. Ya segede pangapurane kan. Kalamun aku gawe kagene sampe. Mboten dados menapa sumaning. Nanti aku sumusul sama ning papan iki. Mergo iki ana wigati sing bakal tak jalukake karo sampeyan. Wonten wigatos menawi perkawis menapa sumaning. Ngenani sen-sene atiku kakak. Cetak iki aku tresno karo sampeyan aku kepengin banget dadi bojone sampeyan kakak. Sumaning ayu tresno dhateng kula. Lahir batin aku. Menapa mboten kaduk menawi krampahan panjenengan tresnan kaliyan kula. Kula menika rak namung abdi sumaning ayu. Kakak. Jeneng tresno iki ora mawas pangkat dadi bobolan. Wong ati kang dadi pawitan. Ing nyatane niki aku tresno lahir batin karo sampeyan. Mau tak jaluk dilemo sampeyan napa katresnanku ya kakak. Yen pancen sumaning ayu tresnane lahir sing batin, aku ora bakal kabutan nampa marang katresnan. Dadi kok apa? Yen ngono katresno. Jas, Ki kula Rama, tatmu piye? kula tresno kaliyan Damarula. Kowe piye lan? Nuwun dikuki tresno kaliyan sumaning ayu anjas. Padha senenge. Ampun. Dirabekno wae. Lho, dirabeke. Panjenengan menika pripun? Panjenengan menika patih Pati Kraton Majapahit. Putranipun. Raja Damarula menika sinten? Tukang ngarit. Mboten pantes. Isin. Ya nggih. Luput kaping pindho. Lebokno pagunjaran. Jos. Kok dhisik Nyai? Nyuwun sewu saderengipun Rama. Ingkang lepat menika boten namung akeh Kakang Damarula. Jalaran menapa? Ingkang miwiti tresno menika kula. Menawi to Kakang Damarula menika badhe dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake pakunjaran. Nggih, mboten napa-napa. Dilebetke dados tunggal. Iya. Iso. Saestu niki. Iso ya. Oh, mlebune wong loro, metu dadi telu. Kok iso? Bulaja. Wis apa Ayo. ayo? Rasa dadak wis lepoke, tak lepoke dhewe. Ayo. Suwan Wis ngono. Arek saking busane kami gambar sasoko lho. sampun wonten dalem kepatihan. Kok pindah marang Pesta tenggal.
jauh saya ngerasa dalam sang Juta Ratu. Enak temen. Nggih, nggih. Entuk kemenangan cegandalan paten. Adan nggih. Iya, Jeng. Jeng kula Kang Mbok. Dikene sliramu dadi pas. Kang Mbok bakal nganakake Gilipat Tembung. Soal sapa wong sing bisa ngluwari aklan sliramu ning Taman Sari Paralingga kene. Yen wadon bakal tak aku sedulur Sinaraweti. Yen kakung bakal tak sitani diati. Aku sing bakal Waitolan kepuingan. Kok bisa Lho iki, aku uga bakal nyelametake sliramu sak koron. Sangka Taman Paralingga, kinangka pasilungane Wurubis Menak Jero. Oh dhisik. Sadurunge ketulung dalan. Sapa tenane kuwi? Aku Damarulan Damar Sangka. Gambar kaya ngono. Ayo diajak. Inggih lurahe. Taman Paralingga kok sepi garwaku ning ndi ya iki. Mbok menawi cepak-cepak Waitolan pinengan. Aduh Kang Mas. Yu kae suarane wong wedok. Ayo gono suarane wong lanang. Coba pinggane lurahe. Jebul garwaku waitolan puyengan. Ning jero kamar blodor dipangku karo bocah lanang iki. Ngomong-ngomong celaka menika lurahe. Yung. Yung. Kowe sapa jenengmu? Aku Damarulan. Sugih kendel Gondowan. Mlebu Taman Paralingga jawat lan garwaku waitolan puyengan. Pancen kabeh wis dadi tekadku. Nganti aku temeka ning Blambangan. Iki pinangka Mintasraya ngersani Sang Juta Ratu Kencana Wung jebul Mintasraya ing Kraton Majapahit. Nggih. Yen ngono, kowe Damarulan yen pancen kowe wong Sedi Mahambara, ayo maju adep ana. Jaganen maite Damarulan. Mergo sesuk-esuk bakal tak pocok sirahe tak kanjeng. Terus ngatur lurahe, lurahe. Jadi mayat kok setan iki. Ora liya wis menak jero waitolan kepuingan. Mergo wis suwe sliramu cenah ketawa wis menak jero. Mesti wae kasuktene menak jero kuwi duwe pengapusan. Menika leres, boten liya menika. Pusakanipun Kang Mas Wurubisma Minak Jinggu. Badha wesi kuning lan pedang Puntasupayana Kang Mas. Waitolan kepuingan. Yen pancen kowe tondo-tondo seneng kelawan aku nyuwun sabiyantumu sak loro. Colongin piyanggile Wurubis Menak Kados Jero. ngaten. Ratok sawetawis Kang Mas. Kang Mas dapat. Waitolan Panganan badha wesi kuning. Pedang Puntasupayana Kang Mas. Sautara seliramu sak loro panjenengan tak tantangi Wurubis Menak Jero. Wurubis Menak Jero. Yen pancen kowe menisa ngaku titang dewa. Iki lho, Adipono Damarulan Damar Sangka.
Kuwi sih wani nyumbari Wuru Bisma. Jur apa sing tak deni Wuru Bisma? Jur apa sing mbok nggo sifat kandel? Coba sawangin Wuru Bisma. Kuwi pusakaku godho wesi kuning lan pedang Kunto Supayana. Yen ngono kuwi sing nyolong lan mumpung kowe durung mati saka tangan. Ayo ngelenggono. Kowe terangke suwanke ning ngersane Sang Juta Ratu Bener. Bojoku wae tolan kuyengan pek-pek ora apa-apa. Baton pusakaku balekke ning tangan. Balekke. Balekke. Kowe tolan keprinan. Rumangsa gedhe. Matur nuwunku tumrap kowe sakloron. Mergo saiki Wuru Bisma menak jingga wis tumekaning pati. Mengko sadurunge aku sowan ning Praja Majapahit gelem seleramu sakloron pinangka saksi. Lan kanggo bukti mengko sirahe Wuru Bisma menak jingga bakal tak tugas pinangka dadi. Lan nalika semono Sang Juta Ratu Kencana mitungkas kelawan aku. Sok-sok wae sing bisa bringkas ratu ning Praja Majapahit sepisan bakal disuntani, kang angka loro bakal dijumenengke ratu ning Praja Majapahit. Sakwise aku jumeneng ratu ning Majapahit, aku bakal nganggo gelar Brawijaya Damarwulan.